iki cemoke iki mari ndelok konggone tete guys mbah ki mengurung sampai ke syuting tapi wis digaese lho keju sitok mbok kabeh no lho keju mozzarella ki gawe jamu jahe serai cisit tepung emang mak esok-esok jenek sego digoreng. Soalnya ini yang granat turan guys, kadang digoreng, kadang itu pangan, mau naik guys. Ini guys kena gue sarapan yang udah so, mantap. Ayo kita goreng bola-bolanya ini guys, loh. Ini bola-bolanya kita goreng seperti yang dicontohkan, tapi kita tahu minyaknya kurang, guys. Gak kok. Kok di wale-wale lagi obesitas gitu. Bulan-bulan obesitas. Kok di wale-wale ini guys. Ki Jawa niki kok iki dadi niki meleleh ngono kuwi lho guys kaya keju mozzarella ngono kae lho. Jawa niki dek iki. Iki kok yo meleleh ning kene lah. Keju tok. Iki mie goreng guys sejati nih ini mie goreng mie indomie loh contoh nih ini ngono jawane dek nih ini dek lah dulu contoh nih ini ngono itu mau mie goreng nih ini mau assalamualaikum coba kue ku oke guys assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lan dek pang jere pak amang kayak ini. Iya, apa mau mana nih? Teko apa? Lah ya tak ki monggo ngono lah wong tak kira ki lampu sing gedhe kuwi sing ape digowo. Enggak e lampu sing cilik ning ape gak enak. Lamun gak enak. Kan iki mau tugas negara, guys. Heeh, coblosan guys besok sudah mencoblos tapi luar biasa guys aku nderek bunga, nderek seneng iki mengke awake dhewe iki dikabari karo Hong Kong, Bu Mina, teman-teman beliau yang dulu wah banyak ngasih rezeki teman-teman yang gue nilai mantan TV mulai kok neng progo tuh ngomong karo mas sembarang kalian diwangi terus kalau Bu Ilan family onan ku wabeh ya langkai rezeki dia suakeh dulu nyari semuanya kasih kumpul juga di sini lalu mantan mesti muka rezeki ini dilancar amin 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 ya Rabbul Alamin amin panjang umur murah rezeki amin ini bangga Bu Eki ceritanya ngabari guys Bu Eki mari untuk undian gratis untuk motor cash alhamdulillah neng Hongkong mana aku jenis motor nganu Mio M3 CW. Mio M3. Mio bertepatan godone Cina gong sifate. Heeh. Lah kuwi buke kuwi apa wijine entuk SMS lah ngono to. Kuwi wi dapat SMS bahwasanya beliau itu dapat undian motor dari tempat pengiriman biasanya kalau beliau ngirim uang ke keluarga, ke kita seperti itu. Lah beliau itu untuk undian sak Hongkong kan hanya piro ngono yo TKW cara mono buke kuwi. Lah buke kuwi terpilih beliaunya itu dapat Mio M3 CW nominale 19 sekian. Tak 746.000. Alhamdulillah ya. Tenang guys nek ngene-ngene adene melu seneng, melu bunga, melu happy krungu-krungu dulur do merantau niki do untuk rezeki lancar ya to do diparingi sehat kuwi adil seneng sowan yang sak boleh guys pokok walah alhamdulillah dulu aku terakhir rezekine sampean padahal kuwi iki nepaki pas bodone Cina terus pas buke kuwi ceramono kuwi keluargane kuwi do mlumpuk keluargane juragane buke kuwi anak-anake do teko lah terus buke kuwi jawan iki izin pengen delok jupuk hadiah ewi lah karo sing di omah delah lah di izini padahal kuwi repot-repote di sini metu lah delok lah jebule entuk tenan masyaallah masane tapi iki jawane karo anake buke apa ditukar apa dijolne Vespa apa piye ngono sing fasio yo meroi meroi nambahi ngono iki cara dadi motore di Indonesia cara ngono ya paling ning kono lejekan
Wong derejek ning kono le, mbok ning kono, mbok ning boning Indonesia pokoknya. Nek ngono kuwi cara mono pengiriman kono karo klinik enek-enek. Cara mono proses ngono lho ki, proses pengajuan cara mono ki dijolne Vespa kuwi nambah kuwi iso apa ora ngono. Ya semoga-moga prosesnya lancar ya guys. Semoga-moga kena dijolno ngono. Ya alhamdulillah ya. Luar biasa lho ki, entuk undian cuma-cuma kok. Dadi wi entuk iki kok tempat pengiriman uang guys. Biasanya nek bu kuwi kirim duit iyo terus terus jadi member lah guys terus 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 minggu ini Chandra jadi terus pelangganan mau kirim duit kirim mau apa dia pamili online sing luar negeri apa sing ning Indonesia duit itu angkau kan amin ya Rabbal Alamin soalnya disek kan aku tau cerita ke bu e Ponorogo kan itu angkau kalau ngelih juragannya sampai 36 juta. Iya eh kok ngelih loh ijo kita kayak gitu cuma kok balik jalan aku no. Ini kita cek ya guys jajanane mobil kok gak molor padahal mozzarella lo ya. Jajan sing iki, jajan kabeh. Aja ngono langsung di ngene lho, di langsung protol ae. Ngene ya? Iya, panas ya. Ala. Beli tok iki mozzarellane. Paling kurang nek ngono ya. Lah iki kurang. Lah mie goreng nek utah nyebleh bumbune perambel nek. Kurang roto. Eh? Kurang roto. Liani. Oh, yo menurutku yo kakean mini, kejune sithik. Tapi kejune sithik ana nek mozzarella ki wong mozzarella. Jadi wis molor wi. Mie iki sing molor iki lho. Kejune gak malah meleleh ora molor. Yo sing iki dadine, guys. Tapi kejune iki molor. Kuwi mah milir. Gagal. Milir malah ya. Wow, gula-gula mie dua ya kecil kuih duh ya molor molor entrane molor entrane sembilan rohim mau jani yuk iseng-iseng guys, cara mau belajar jajar gak ya jawabannya kalau sini yuk ono meh dadi. Cuma yo menurutku paling iki ceromono kejune nek sing anu kae yo molor tenan paling. Yo ketok. Kan regane kan dhewe ketok guys ning Indomaret iki ade njupuk rego sing biasa. Kan enak sing sak dhuwur iki enak maksude. Ning ade njupuk sing malah paling dhewe jeneng mozzarella ndra molor tipe gak molor. Kurang. Kurang keju ngono yo. Dengan percobaan ini pertamanya mesti gak enak sih langsung berasa ya. Mencep gagal saya siap apa sih kelar ini mungkin mau itu namanya iseng-iseng nih berarti ini belum rezeki. DC enak tamu tinggal apa di tuku pite sampean heh iku apa? Ki mak ki bae sing sae. Kan kira-kira iki sesuk. Ki sesuk ya. Sesuk kan ngene tuwuh. Ki masak. Oh, iya paling. Mulai ti bakul masak ade tuwuh. Apa arep iki ditunggu? Lah wong ndok iki jare. Hah? Ndok iki. Oh, iya paling ya kuwi ae. Iya. Piye? Kuwi arep mbokone tuwong. Ora. Lho, ayame iki mbok mbokone tuwong kok. Gak. Lho, maksudte iki tak pangan lah Mbah Pomong kok. Kan serku masake ben cepet. Mingko masake serku separo ae, separo sesuk-sesuk. Dadi nek mangkat-mangkat aku nang nyayur. Maksudte iki sampean kuwi tuku ayame arep mbokone tlogo, Mbok. Ora neng kene tak pak masak ben ndak. Kan nek masak ayam kan lebih cepet. Lah sesuk nek tuwong Mbah Do kan gak nganu, kok ndok kae tak semur nondok, Mbah Marsam wedok. Oke teman-teman lanjut. Lanjut. Sebelum kita berangkat ke Ngawi karena besok pencoblosan toh guys. Yuk, jadi apa dhewe engko wis
turu ngawe. Engko nginep nang ngawe ya dhewe. Terus mari ngono. Terus saya kan nyabur dhewe-dhewe. Bapak mau di kene. Nang klebu tuwung terus apa jenenge? Mas Haji nang kota sono aku ning ngawe. Ngawe. Arep budal iku umi suwe gak ketemu keluarga Kertosono dia sekalian ketemu aku malah gak sabar pengen jalan Kertosono ini awak dewe ngecek perlengkapan dapur jadi ini posisi ditinggal apa yang entek apa yang gak enak blonjo pisan blonjo pisan yutoki bumbu-bumbu brambang iki bawange nipis. Brambang isik, bawange nipis. Mau tuku bawang, brambange jokah brambange. Brambang bawang moto uyah yo bar tuku. Micin yo nganu dadi iki metu-metu ki ndok, ndok. Ndok tak, ndok tak. Tak, kare stok mau tak ge stok. Ndok kan tak, guys. Lho ndok nang kene larang, guys, 28. Nang kono piro? Doknya karek sitok sangklir rasa ngeploro doknya entek beras nipis beras berarti kita aduh cukup beras untuk beras bawang minyak goreng ya minyak goreng jokeh minyak goreng ini oh panci jokeh minyak goreng cek oke, minyak goreng cek enak, gula gula cek oke apa lagi? Gula pasir telak gula pasir entah, apa lagi sih kayak tadi? Minyak yang panci ini kayak cek oke dia? Iya, saya ingin masak aku cukup enggak, terus gue berarti belanjanya guys, lawa-lawa kok ya ndok gue lah guys ndok tahu ya enak tahu tahu kok tahu nyetok ya lo kayak tahu cek siji loro telu papat limo tahu cek limo tahu ku cek limo enam cek enam terus apa adonan ote ote ku ya cek enak adonan pia pia cek enak guys cek oke jadi cerongnya tinggal tinggal ki anak anu nak dia mang mak ki tuku pitik tak kira ki tuku pitik ku apa digowo ning gone tlogo tuwong tapi jare niki ora apa dimasak ngono sing ning tlogo tuwong jare mau dok, di semur ndok semur ndok ngono tapi paling engko tak omongi nek tak kon gowo rono ae paling guys ayame lha apa dinggo apa cara mono wong ibarat kata mak rono ya mak nyoblos yo tapi ora apa sih mesti palingnya kan engko kan di rumah kan yang mbok barang ya cara mono paling iki maksude dhek karepe tuku pitik jagung disaloke dimasak ning omah separuh kan iso somben kowe bang mangan apa ora ngono lho ora leh wong aku engko apa jenenge sing mampir ngawi apa ndang ngucul aku mending ngono guys yo sak ngono kok tak masak separuh kok sing ning trok separuh somben di nganu ngono guys sing separuh dimasak ning omah terus sing apa sih saya nentrok ke tuang masak nih mbah Marsam dok masak dok semur tapi hasilnya nih menurutku mbah Marsam itu doyan iwak nih wong-wongnya tetek kaya doyan iwak cuman saya ini kaya adus ngunuk gue pas nganu adusnya yang sebelah kamar yang sebelah bene gue loh guys soalnya jadi genek senggenjong no tapi ini rumah aku ngakak kok oke okay. Yuk punya belanja berpanen akeh sendunjung no. Yo sana kono. Yo, yo. Siap lah, pleh. Ini malah arep make upan ni. Jadi saya suruh kayak buah naga. Esok mau tak kayak buah naga karo apel tapi dipangan ni guys. Bobby. Iya apel karo buah naga. Kini namanya Bobby guys lo. Disapa Bobby. Gojek siapa? Bobby. Bermain buah naga. Lu jambung ngarepe iki sementara ning kene ge kok tapi engko wis dicolne kok sesukne dicolne iki sik menyeterno sik iki seremono kaya tikus-tikus ngene iki apa mas kok dikek kene yo kene nggone apa wis jenenge soale apa dikek kono iki has ngono kuwi lho cek kenalan cek peti cek kenalan wis tapi kok bakale dipindah kono ngono iki ben ngene sik gak popo yo iki tapi yo dikene ngono kayak kardus kok resik guys cara mana waktu nek bengi kan tutup kiwa tangan tutup kabeh tenang santai gini sih ya tenang laya-laya oke guys kita lagi
lama-lama ning omah yo akeh lho. Kasih Mas Tege sedikit terus kan pangan iki enak lah. Arep-arepnya lho kan. Jadi kan yo akeh. Neng toko manuk sik, tuku-tuku pakan kucing, pakan manuk, pasir. Pasir wangi ini sing selawe like liter bener, Mas? Sing kopi. Kapten wangi. Sing bisa tau ya. Sing kopi, Mas. Kopi. Tambah siji pakane. Yes. Mumpung ini enak. Heeh. Coba tuku sing 5 kilo 5 literan kan. Tuku sing kucing. Chester lho. Sing cilik ketane ku sik kidul ya. Yo terdas susana. Cilik susana ya. Heeh, terdas. Kucing kayak iki kucing anu. Kucing apa? Kucing apa kesini? Kucing barangkali Brian omnivora. Beres. Heeh. Duh, kui kucing blos. Beras juga enak. Tengok masnya, mas berasnya entah. Mas berasnya entah. Bawang sekilo bos. Ini guys, sampai Pak Karim. Pasar mau melengkapi. Pasar Randu. Golek bawang. Perlengkapan dapur. Di Maret kedua. Loh, nek ora, ning kono kuwi lho. Pojok. Presentan. Oke. Ning di Maret itu murah, guys. Soalnya beda-beda. Saya ono kan di kan tak ini. Iya, habis. Sana sini nanti masih satu tapi kan sengkono aja. Semono. Maret ketelu padha ae kosong habis. Oke guys, iki akhire ya dhewe. Delok meneng bayangin kan beras kurang dhewe ya mung tau kok. Sing lak iki. Uli Sara iki. Uli Sara baru berarti ya. Iya. Iki lo Gmart. Modelnya kok Indomaret iki tapi lu ombo. Imart kita cari. Ada, cari sendiri. Udah adem. Kalau pojok, pojok kalau pojok mentok salingnya gula-gula, gurihnya sari gula. Ombo guys, ini karo Indomaret, ombo ki. Udah kok swalayan. Oke, ucol. Matal-matal guys. Matel. Lho, gula-gula ini 7.5. Apa? Promo. Kelung short beras. Kira-kira ini. Kira-kira ini.
beras kok wih. Beras berkualitas. Sing stawi apa wih? Stawi apa? Iki apa wih? Super berkualitas. Iya, sport mie roda. Ini lagu ini mbak Irina. Lagu sing kau yang memilih aku. Kita sama-sama. Terus kianak nahi. Oh iya. Adalah ketan lu. Beras. Beras. Beras yakin. Matal. Semua sekarang. Kita kopi rek. Bronjonan, pasir, beras, dok. Berasnya semua murah neng cuma guys, sekilo nih tongani, rolas apa? Telulas. Karena soalnya sih tak ada apa yang. Curmono memang memang curmono apa yuk? Nek beras kar DJI mending yuk jenenge tandur dewi, mending tandur dewi toh. Tapi nih saya ki curmono gak kan DJI guys, mending ini curmono perbedaannya malah yuk malah miringan di Indomaret cormono kan matal-matal telah seunan kalau 5 kilo biasanya 70 pirong nganu sih walu likor guys bendok ini samen piro jadi tekok omong. Iya, aku. Terus kok ini kok kurang kurang. Ya trauma ya. Matal lah. Matal lah. Oke, guys. Dek, ini nang omahe trauma lho. Dikira nyokot, Pis. Apa-apae jokot. Kalu lu lu lu. Kalau le mam le. Tak tumbas ndok aku nggih. Nggih. Wong nanti mang. Makan snack. Jere papa kan Mas Andi. Ya randu gak papa kan tak salep nek mau. Wah budal. Karo ngagus ya. Dewe. Dewe yo Mas Andi. Kok kok tumbas sapa? Motoran Dewi gak lemban kok. Lho rene mau mbek aku sepuh Dewi. Eh iya, paling semana mau ke warung Dewi. Iya paling iya bener paling nang warung kene budal Dewi. Ketemuan teko sekolahan eh sadurunge sekolahan. Kok iki kilo gelem kok. Langsung ki mang apa jenenge bolongane cilik terus di pewangan dhewe cepokat bungki di tanpa dhewe gaspol mana jenenge bobi boten Jawa kental iki jenenge bobi lah wong kucing sing ning omah iki daerah Jawa tikus sih Pak Sule di cokot sing ndi kono oh kucing ning omah kono pang kucinge nakal ya oh kucing galak kuwi. Mune dhewe sing galak sing abu-abu niku lho. Iki ngono iki pis. Wedi sih. Sikil arep kotak. Lah kucinge galak. Ya kucing kus gedhe ya kucing. Heeh. Lah iki lho. Lah iki muanut iki ya. Iki muanut pis. Gak nyopot. Wis guys. Gak nyopot pis. Gak nyopot ya. Iki gak nakal iki, gak nyokot. Trauma dhe. Gak duwe mangan beracak. Trauma dhe guys, seperti krakot karo sing cepet ndi. Gosong tangane kene iki. Dadi kletak karo kucing. Wis, ngantuk. Lambungi pesta mani no, mani no, mani no.
putih ya warnanya, putih karo ireng. Matel-matel. Iki beradus guys wisan malah. Wis tak dusi karo ajis diingi. Keramas. Masih blek wah tumone iki metu kabeh kan. Tumone iki. Panem. Guru-guru ka tumone. Jenan ten. Kok gede bakli wae. Nganu ngarepe tanggone niku. Sih. Mana? Oh, cepanganan nah sembuh. Saya rosi ini. Sampun ganti pasir. Pasir bae ana ireng-ireng sono. Itu mone papane ya. Pasire mambune kopi, guys. Ronde iku sti keramas blek iki, guys. Jan walalah tumone ya Allah. Yo, dulu. Cek enak. Ini cek gak gerus ibu lihat melu ya. Lho, kilip-kilip. Mau mati para kue. Kok cek enak kue. Ini dikelama sih, kok itu. Waalaikumsalam, Jie, on Jie, Pak. Waduh, kacau. Ucol lah, Erki. Tak ucol nih, Mang. Waduh, mukul-mukulnya nyapo-nyapo. Imune ceramno kuat kan. Mas Ajis nemu tikus di pangan RK guys entak separo iki. Kumkurane apa-apa. Mas Ajis entuk siji de di pangan RK separo iki wae kuwi nyamari. Aku ucul kucing emak. Iya. Tapi tikus iki. Lah, iki ora ucul. Men limau. Mang lawangan mburi buka. Lalas paling dibalik nang. Gak masuk mayu-mayu. Tapi tikusnya mati ya? Mati. Tekan. Tapi kuncinya gak apa-apa. Gak apa-apa, aman. Jadi panas tengah. Panas paruh. Aku juga, kayak juga rumah. Terus buat tampon. Kok deh kon coba juga mulai no kon coba itu gak batang neng omah tapi batang neng coba batang neng coba juga balik oke guys kini kita unboxing paketan. Aku ki tuku guys. Angger ngono kan paket anakku. Telat to. Tumbas ngono lho, Pak. Pas promo tumbas alat ngono lho, Pak. Dapur. Sing mboten ngono, mboten lengket. Kurangnya penyapos. Ya itu mang kayu setrongan kawan jobet gue melebu barang kilo yunya apa? G promo Pak. Lho, tunggu kali tunggu kok pengen. Tipis-tipis nulane jersey 75 ya gede saya pepe. Iki pas promo di aku tuku. Ayo.
cek nore ini cok, ini cok, yeah. Kuyok dia udah ngomong gitu. Kas sing nang omah rusak guys, tapi king kok tak singgahkan. Tak singgahkan. Dinggo nek anu. Pokok bedandane aja digawe apa? Jangan mencet. Malah kayak ono di mrene butuh-butuh napa-napa. Tak kok nenek guys. Iki yo. Anti lengket ya wis ngono guys, matur suwun. Sampean sing wis delok videone Kalimantan TV sehat-sehat selalu. Jangan lupa besok kita mencoblos ya teman-teman. Ojo golput. Coblos sesuai keyakinan masing-masing. Karena negara kita negara demokrasi, boleh beda pilihan. Sementing ojo dudu satron. Karo dulure karo tanggane ya toh. Kan akeh to guys ini beda pilihan terus do satru beda pilihan terus do ratekoan ngono kuwi akeh guys jek enek ngono kuwi Mas Anem ning desa iki aja meneh kok pilihan presiden no kadang pilihan lurah kuwi ora apa jenenge ora tekoan kok guys enek ngono kuwi Mas Anem ning desa nem jek usum ora usum ning kene guys kalau pilihan terus do ratekoan usum ngono yo guys matur suwun sampeyan wis delok videone dhewe. Sehat-sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggu vlog kita di Ngawi dan Kertosono.